Panggara kena tuh. Coba kena. Ora kena tuh. Iki. Duh, matane lho joke ndi, Yun? Lha apa boleh gitu Bos, ora iki mung lho joke tak delok kedadean kok genek, tak periksa tok. raimu nih bajing nggak berkabar tuh cetak wangi Walah bos, iki mung lak sok roh awakmu ning kono mung tak kira sing di omah. rambut dulu pacan kok ngene Walah yo saya kerja sama iki. ayo Oh, panggara kena. udah iki apa Lha apa kowe? Oke, bos tak cek tok montormu. Ayo, ayo, Mai. Sing duwe, Mai. Ini mah. Kok mana to we? Apa we? Aku beli nanti weh. ora mbak aku menganu Bela apa wedi? Aku yang maling ya. Udah yuk, silak konangan wongnya. Arep main ndi we? mas sampus mas harus digepuki aku Apa apa gepui? Aku yo maling prank digepuki apa prank iki Saya nyangkem iki larang regane langka iki. Ayo yo yo.